Ya Allah, anakku linuha, semoga-moga tambah lemu. Ya. Semoga-moga istiqomah ibadah sing waras, selamat dunia akhirat. Jelau. Kembali ke pengah. Jeng Nabi ora nana upin, ora nana umbel, ora duwe tum, ora duwe koreksi awake dhewek. Nomor telu, lingsa kondo e linggaro singku. Ibu nggih? Apalagi kalimat teko niru Kanjeng Nabi. Wong lagi lahir tok kulon jenengan wis kalah. Mulane kalimat laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun diomongaken kemletik ngungkuli tempe kemul, ngungkuli gorengan bakwan enak gurih, tapi dipraktekna wulud abot angel. Dari segi kelahiran saja kita sudah telak kalah. Jeng Nabi wangi gandane kulon jenengan amis. Jeng Nabi nikut adoh laler lo kulon jenengan lah. Tipen celoki laler. Orang mau laler tawon kadang ala. Sing nomor tiga, jeng Nabi orang nana upil orang nana umbel kulon jenengan nang bolongan rolas. Ibu ini kan mungkin dikannya rolas. Metu songo, neku lo mature rolas, metune kotor kape, bolongan pitu nang sirah kotor, metu sekang mripat, luhlan ketepe, metu sekang kuping, banyu lan kopoke, metu sekang irung sing garing jenenge. Angger kon selawat ora apal, angger kon upil apal. Metu sekang irung sing garing up sing teles jenenge. Iku kabeh dadi banyune kang mripat belek, kang mripat luh, kang mripat ciloh, kang mripat ala kotor kabeh. Kang irung sing atos apa mau? Upil. Sing amoh? Umbel. Urung metu getihe jenenge apa? Mimisen cara Wonosobo tambane apa? Godong. Mulane wong nek ngerti pengapesane niku apa-apa enteng. Kenang mimisen, pengapesane mimisen apa? Cekel godhong. Digulung-gulung-gulung, mbok mimisen disumpel martabak. Urung tentu mampet, disumpel ana-ana rong bungkus sumpelaken kabeh. Ora bakal mampet. Begitu kecekel pengapesane mimisen, godhong digulung-gulung dibelesekaken. Blesek nang yo. Diblesekna lah ora let suwe bakale mampet. Mulane pengapesane mimisen godhong, apa maning suruh sing warnane ab gambare Soekarno hat lah. Metu kang lambe esuk-esuk nang bantal peta dunia iler-iler, kang ngisor dalan pertelon sarioso niku. Kang buri kadang kala metu gedang goreng, kadang kala ya bubur. Sing kang arep lewe-lewe wong lanang metune banyu telu kotor menjijikan kabeh. Walaupun ana sing najis, ana sing suci, tapi kabeh sing suci lah menjijikan kabeh. Metu kang arep wong lanang telu banyu, siji air seni, loro air madhi, telu air mani. Air seni, madhi, mani. Wong wadon metu sanga boros. Wong wadon metune sanga
nek wong lanang kados kulun jenengan nggih pak irit. Wong lanang metu banyu totale sanga jenenge pe menungsa, menungsa sekang tembung Ahmad alif ha mim dal. Nama lain Rasul Muhammad Ahmad. Nama lain Rasul Muhammad Abul Qasim. Nama lain Rasul Muhammad Toha. Nama lain Rasul Muhammad Yasin. Salatullah salamullah ala Rasul. Salatullah salamullah ala Habib. Menungsa cidakane saka Muhammad. Nama lainnya Ahmad. Huruf e papat alif ha mim dal. Ahmad alif anaru geni awake piyayi Wonosobo ana genine semlenget anget tangane temblek nang kelek anget temblek nang gulu anget temblek nang pelakangan anget memang awake suhu tubuh terpenuhi anget menghangatkan tubuh awake manungsa ana unsur geni. Nomor loro alif ha yen artine angin. Manungsa butuh angin. Mulane kipas-kipas, dela-dela kipas-kipas, angin mlebu oksigen metu ngen. Melebu anak metuni anak keluar masuk napas kayu gung susuing angin. Gung susuing angin. Kayu gung susuing angin telenging napas. Ngunyebut Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah. Mulane Bratasena nggoleti kayu gong sesuai angin. Nang kono ana wujude munggah gunung mudun jurang. Munggah mudun gunung jurang gunung maknane barang sing mlenuk. Apa Bu? Gunung. Lah iya. Raden Bratasena nggoleti kayu gong sesuai angin. Diplalai munggang gunung mudun jurang. Munggang gunung bareng melenuk. Kie melenuk, kie melenuk, irung. Ini kan gunung. Mudun jurang niki. Mulane irung gunung lambe jurang. Mudun munggang gunung mudun jurang. Goleti kayu gong sosoeng angin. Susu angin ngending gone telenging napas. Anfasuhum nafas kulon jenengan kanggo seji Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nafas nggo nyembah Allah, awak nggo nyembah Gusti Allah illa liya'budun. Kejaba nggo nyembah karo Gusti Allah. Wa ma napa khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ora ing sucitak jin lan menungsa illa kejaban ing kanggo nyembah karo Gusti Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah Allah Allahu Allah Allah nang kono nembe kepedhuk wujuding dewa ruci. Ruci maknane ruhi, ruh saya, ruh kula. Berarti dewa ruci ketone cilik tapi dileboni mlebu. Cilik tapi dileboni sapa? Dewa ruci ruhi saka tembung ruhi. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu.
Sopo sing ngenali awake dhewek berarti kelai telah kenal karo Gustine. Man arofa nafsahu fakut arofa robbahu tewaruti. Manggonang awake dhewek selamat orang ni gumantung awake dhewek anggone nyembah karo Gusti Allah. Allah, Allah, Allah. Wa asirru kaulakum awijharu bihi innahu alimun bidatis. Ibu nggih. Mula Allah digawe bahasa Indonesia malah wagu. Tuhan, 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 Tuhan. Mulan nih bahasa Arab orang pati ya apal kulon jenengan orang pati ya mudeng tapi nang kuping kepenak. Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah Allahu Allah sa'aduna fid fawzuna fil di Khadijatan wa Fatimah Zahra di Khadijatan Kubra wa Fatimah Zahra adfait ala al-husn al-abqa fal warad danda wa tanqa hasin ya rabb lana al-khuluqa طاهره فلا يحوي نزقا أدفيت على الحسن العبقى فالورد تدوى دمقى حسن يا رب لنا الخلقى طاهره فلا يحوي نزقا ألف حا نمر تلو مماءن بنيو menungsa butuh banyu metune banyu wong lanang metu banyu telu wong wadon metu banyu sanga wong wadon metu banyune sanga sing telu kembar karo bapak tambahane 6 apal bu sing duwe ora apal metu kang isor ngarep wong wadon siji metu air seni loro air mani, telu air mazi, tambane 6 papat istihato, 5 haid, 6 nifas, tinatul hobal, juruhul abdohah, terakhir metu bayi. Bayi bayi metu ne tambane dulur papat bayi. Wujude patang perkara, siji banyu wah muka. Loro ari muka, telu jaka pratala, nomor papat jaka milala. Ke pembahasan dulur papat kelima pancer. Mandan jero ke tapi mandan jero. Ini ngurus ngerti lah ya. Ngurus ngerti ke pembahasan jero. Kepeng paham ya silakan maring celasam gawa gula kopi. Iya, mau tak terangaken dulur papat kelima pancer nangkono ana bubur abang bubur putih ana tumpeng kuat ana kungkuman kembang telon ki jeruk bagi sing urung ngerti ki ndarani musyrik ndarani kafir ndarani mulane kang aran sol kang aran soleh bagus atine krana mapan saring ilmune laku tarekat lan makrifate uga hakikat manjing ra nggih napa nggih. Ke pembahasan jeruk ini ngor perlu diterangkan di atas panggung kepengen weruh silakan maring ci lacat alhamdulillah. Loh. Dari situ sudah paham bah nopo rolas bolongan nembe sang apa kulin kurang pira bu kurang telu pitu nang sirah loro nang pertelon sari ya sa wis pira sanga jere rolas bolongane oke mari kita cari bareng-bareng pitu nang sirah, loro nang isor nang pertelon sariyoso. Sing telun di pakulin. Sing nomor siji berarti 10, sanga karo si 10 diunggana setitik. Lah. Kiyen nek ora bolong, bayi melas, ora bisa mangan nang jero wetenge beyong.
Ibu dar apa baik dadi saripati makanan langsung tembus maring jabang bayi lantaran dalan niki. Lu kurang pira? Loro. Sing nomor loro terakhir niku kang puser diunggana setitik baik. Nyong ngerti nggone nang ora ngerti jenenge. Apa ya? Sindoro Sumbing. Lah ya gunung jejer Sindara Sumbing. Lah kemien lahir Kanjeng Nabi Mekah mengalami krisis larang sandang larang. Mulane ibu-ibu saking Bani Sa'din niku metu kang omah ngrewangi bapak-bapak golet maisyah, golet nafkah, golet pangupa jiwa. Pak nyong pengen metu kang omah ngapa ngrewangi bapak? Ya. Lah kepriwe Bu? Waktu semono ora kaya wono sapa nandur apa-apa tukul dol pasar. Oke, waktu semono apa-apa langka. Tapi kepengin ulun rezeki lantaran apa? Lantaran ibu-ibu metu kang desane goleti bayi-bayi sing ora disusoni ibune. Karena ibu duweke mung kuwe. Nawari bayi-bayi, goleti bayi sing lola, bayi orang duwe biyung, orang duwe bapak bayi piatu, bayi orang duwe ibu, utawane ibune darurat karena penyakit, orang bisa nyusoni bayi ne. Akhirnya takon, Bu, kowe lagi ngendong bayi? Iya. Pak lagi ngendong bayi? Iya. Ngene mbok butuh air susu sambung, karena duwe ibune mung kuwe, adol banyu susu, ngoleti bayi sing butuh banyu susu sambung. Mulane ibu-ibu kang Bani Sa'din metu kang desane pada metu ider. Ya masa ider susu lah. Ider banyu, nyo aja ider susu lah. Ider banyu susu maring bapak bayi. Maring bayi. Kan hari ini sudah terjadi banyak. Bojo-bojo bareng duwe anak mau nyusoni bayine. Dume suki, dume balik kang luar negeri, duite akeh, menjaga ben tetep langsing, tetep aduhai asolole semlohe. Akhirnya bocai bayine digawe-gawe dimanak-manak-manak dilahirna dipasrana sapi. Kalau memang penyakit, oke. Okay. Kalau memang darurat terserah, tapi ini karena sengaja. Lah ini bahaya. Bayi ini di pasaran nasapi, dume suki. Mas nyong mau nyusoni bayi, lah kok bayi ini disusuk nasapa. Ya tuku, ya duitake tuku, ya tuku. Ndak apa. Tuku, ya tuku. Akhirnya bocah di pasaran nasapi, susu formula. Formula untuk penambah. Ora masalah, tapi ini mutlak maring sapi, hati-hati monggo anak ya kaya anak. Sapi. Diperintah ngapa jawabane kaya? Sapi ngaji Mas. Mo. Salat. Mo. Puasa. Mo. Mergane anak. Sapi. Beda cerita nek wono. Bayi ini digendong, disusoni ibu, ini air susu ibu, kecukupan bergizi, orang mung banyu susu, tok. Tapi juga didekap ibu ini, digendong ibu ini, ada emosional kedekatan, ada batin yang tersampaikan, kasih sayang ibu tersampaikan kepada jabang bayi. Nek cara ibu-ibu Wonosobo Green, bayi ini nangis, baik bocap, kepengen apa jane kok bocap. Nangis baik diwacana kidung. Kidung ku penolak bala bayi. Ilang sawan sebel puyenge. Kita rongong-rongong nabu. Nyongrep ngidung. Pitik tulak pitik tukang. Tetolak si jabang bayi. Kayak diapalna, diterok-terokna, kayak mba-mba yang calon-calon Mahmud, mamah muda ya. Pena korangel, pitik tulak, pitik tukung, tetolak si jabang bayi.
ngedohake cacing raca sarap sawan pan suminggir setokong mangungkung harso tinolak bali ing margi tiang zaman rin. Mas Olin, napa bu? Nyong sikis duwe HP, nang HP ana TikTok. Maksud loh? Maksud gue, Mas Olin? Iya. Kulo kepengin sing kaya jenengan Mas Olin lah keprimen bu? Solawatan. Jadi bayi ini ya disusoni, ada kedekatan emosional, juga disolawati, diwacana syair lu. Penting. Salamun salamun kamis kil khitam alaikum uhaiba bana yang kiram amutu wa ahya ala hubbikum wa dhulli ladaikum wa izzi minkum wa rahatu ruhin raja Masulin yang senangnya sholawat kato sinten Habib Syekh monggo kan suaranya mentul ngeten iki nang kuping kepenak oligan jaran apalagi memandang wajah Habib Syekh duriai kanjeng Nabi nyawang Habib ganjaran nembe memandang wajah poro habaib poro kiai niku ganjaran niget alhamdulillah suaranya kan tul apa Masulin tayang dicoba. Ya Rasulullah salamun alaik. Ya Rabbi ya salamun alaik. Ya Rabbi ya salamun alaik. Rabbi ala alamin. Ya uwilal jur. Tumpulogan sawo priyo wanita ojo mung ngenci sing arengi aglonggo gurbinda rondong ngeng ngeng es lan moco tembung muring ini bagal ibu nggih saken jenengan. Tul. Ya Allah, mangga. Mas Ulin, sing langkung sae waca no Quran. Bapak-bapak yang gendong bayi. Bismillahirrahmanirrahim. Taha ma anzalna 'alaika al-Qur'ana litasqa ila dhikratan liman yasha tanzilan mimman khalaqal ardu was-samawati al-'ula ar-rahmanu 'alal 'arsy istawa. Quran diwacana Quran bayine disusuk-susukna disusuk-susukna disusuhne bayine
Diwacana syair, wacana sholawat, wacana Quran luar bi. Lan nek bocah iki pripun Mas Ulin? Wis menyusoni bayi. Barang bayi digendong malah didangdutan. Ngomong jaluk mobie tak turutane tak usahane aku ora masalah yen kon berjuang dewe sing penting kowe bahagia. Ora kaya kue dening ninine apal ya. Ya Allah, rungokno aku ninggal ke kowe merga milih wong liya pengen kowe sabali dadi siji kowe wingi salahku ora bakal tiang nek seneng sholawatan mbok model nyanyi apapun nang kuping kepenak mas-mas ini gilu. Dadi nembang dangdut ana tajwide. Dangdut ana tajwide. Saking senenge salat buktine rungokno Kang Mas aku gala ninggal ke kowe merga milih wong liya pengen ku iso bali dadi siji kaya wingi salahku ora bakal tambah iya tambahne tambalen dadi nembangan ana tajwite kenapa seneng salat salahku ora bakal tambaleni. Ya Bu ya. Kembali ke pengah. Ana rombongan ibu-ibu ngoleti bayi-bayi sing ora disusoni ibune. Tawari, "Bu, kula susoni napa niku putrane?" "Mangga." "Oh, berarti jual jasa air susu ibu." Sambung. "Ana ibu awake rada gering. Nun sewu, namanya Bu Halimah." Mohon maaf ada kesamaan nama. Awake rada gering, cilik. Sing mesti wong arep tumbas banyu susu pikir-pikir. Pasti ibu punya anak kepengin air susu sambung yang didapatkan dari ibu-ibu yang gemoy-gemoy. Sing semok montok. Gemoy awake seger buger, awake seger, seger du. Awake seger, seger bong. Ya. Awake lebar, lebar. Awake subur, ya. Awake sehat. Ana wong wedok rada kering, masrana bayi ya rasa-rasen lah kering, paling banyu susune ya ora akeh, misal umpama. Namanya Bu Halimah. Bu Halimah miter-miter banyu susu ora payu-payu. Keluargane bijo kebutuh banyu susu sambung. Delalah Allah ngersakaken saking kudroe Gusti Allah, Bu Halimah ora bisa adol larang, keluargane bi ora bisa tumbas larang, tumbuh menangi tutup sing bisa menjadi penyambung air susu Kanjeng Nabi adalah Bu Halimah. Halimah mim bani Sa'din, Halimatus Sa'd. Ibu nggih? Ketika bayi digendong sebelah kanan, disusoni sebelah kanan, bayi jeneng Nabi seneng sangat. Bu Halimah ya melu bombong. Ketika tangan Bu Halimah capek, sebelah kanan mawon, pindah dong sebelah kiri. Tapi ketika sebelah kiri, bayi Kanjeng Nabi mboten purun sama sekali. Kan berpikir Bu Halimah, kenapa bayi ora gelem nyusu sebelah kiri, apa pahit ya?
apa kepriwe, kan jenenge overthinking, yalah. Overthinking, kepikirannya kemana-mana, bingung, akhirnya bareng diteliti, ternyata Bu, kenang apa bayi Muhammad Nutan Kersa yang sebelah kiri, ternyata Bu Halimah juga punya anak bayi yang juga nyusu kepada Bu Halimah, seakan-akan bayi Muhammad ingin ngendika, Bu, sing tengen go aku, sing kiwa go kancaku, sing neng oma, dari bayi mawon, Nabi kita sudah menunjukkan akhlak yang agung, akhlak yang luar biasa. Padahal masih bayi. Ojo seneng rebuti duwe ke kancane. Niku sing diajarkan oleh Kanjeng. Apa perlu nih apa butuh ora seneng foya-foya, ora seneng berleb. Niku sipate Kanjeng, sapet bayi saja sudah dicontohkan oleh Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi. Napa toh perune Wanasaba mulyangna Kanjeng Nabi? Lho, aja maning piyayi Wanasaba. Allah mawon mengagungkan Kanjeng Nabi. Buktine masulin. Ayat manapun teng Quran tidak ada satu kalimat yang mengatakan ya Muhammad. Ketika Allah memanggil nama Muhammad tidak langsung namanya. Beda dengan nabi yang lain. Ya Yahya, ya Musa, ya Adam, ya Nuh, langsung nama. Ya Yahya, hudil kitab bi quwwati wa atainahul hukma sabiyya, langsung nama. Ya Musa, innahu anallahul azizul hakim, langsung nama. Ya Adam, muskun anta wa zawjukal jannah wa kulla minha raghadan haitsu syi'tuma, langsung nama. Ya Adam, ya Nuh, langsung nama. Ya Ulin, tapi kan tentang Quran ada li Ulin Nuha, li, langsung nama. Ya Musa, ya Adam, ya Nuh, ya Yahya, tapi di Quran tidak ada satu kalimat ya Muhammad. Mboten wonten. Ketika memanggil nama Muhammad tidak serta ya Muhammad, mboten. Terus pripun manggile Allah kepada Rasul kita dengan gelar yang agung. Ya ayyuhan nabi, inna arsalnaka syahidaw wa mubashshira wa nadhira. Ya ayyuhar rasul, balligh ma unzila alaika min rabbik. Langsung mboten ya Muhammad, tapi gelarnya yang agung. Kalau nabi yang lain langsung nama ya Yahya, ya Musa, ya Nuh, ya Adam, tapi Rasul kita Muhammad Allah nyebut memanggil nama Muhammad tidak langsung Muhammad ya Muhammad nonton, tapi ya ayyuhan nabi, ya ayyuhar rasul kepada Kanjeng. Allah mawon mengagungkan Kanjeng Nabi wis banget ting pantes kewajiban masyarakat sarioso anggone mulyak-mulyak mengagungkan junjungan kita Nabi Agung Muhammad. Barokai muludan, semoga-moga anak-anak dan sarioso tercetak anak sing salesa. Sing ciri-ciri ni patang perkoro, nopo yo anak-anak salesa. Lihat, kaping telu asih ing bocah uga marang uga gawe nganggo sarung kaya pengantin ya Bu ya. Kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang uga gawe gawe becek kaping papat amal anut ing ilmu ndi dadi tanggung orang ngawu kabeh butuh ilmu nganti ngeyel mawon diilmuni ngeyel ora diilmuni ora dadi ngeyel ana ilmune. Contoh Mazulin, contoh suatu ketika Abu Nawas kan kondangnya humor, kondangnya apa?
humor, seneng humor, tapi berilmu humor, tapi sing berilmu. Angele di situ. Abu Nawas suatu ketika ngimami sholat jenazah, gandeng dangu ora sholat jenazah, lupa delala sholat jenazah. Abu Nawas nganggo ruku karo sujud. Ditanya oleh belakang setelah selesai, Abu Nawas, opo jenengan sholat jenazah nganggo ruku nganggo sujud? Nembe kelingan, karena lupa. Nembe kelingan, opo yo? Berarti mikir nyong sembahyang jenazah nganggo ruku sujud? Iya, apa iya? Iya. Soalnya mikir anak, karena Abu Nawas kecentrok menggok. Barang terpojokan cari alasan, ben ora katone sinisin banget. Kowe ngerti ora pisane nyong nganggo ruku sujud? Iya. Nang apa? Mergane nyong nembe nampa wangsit. Wangsite apa Bu Nawas? Wangsite miki liwat nang kupinge nyong, kenapa ruku sujud dilakoni sembahyang jenazah? Mergane mayite miki jere kabar wangsit, dosane akeh banget. Mula nganggo ruku karo, oh bisa nih mikir nganggur ruku sujud merga dosa enak banget mayite. Iya kabarnya kayak gue. Oh iya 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 iya. Karena si ngomong Abu Nawas ya sing pada percaya kabeh. Begitu hari berikutnya ana wong mati, sholat jenazah mali Abu Nawas. Karena wis kelingan diperingatkan belajar dari yang pengalaman yang sudah-sudah, nembe kelingan sembahyang jenazah orang nganggur ruku karo. Tapi bareng orang ruku sujud, sing seneng malah keluargane mayite. Sing seneng keluargane mayite. Kenapa? Alhamdulillah Abu Nawas sembahyang jenazah ora ruku sujud, berarti tandane bapakku dosane ora patia akeh. Lagi ngeluper ngeyelan be ana ilmune dicontohaken Abu luar bi, apalagi perkara ibadah, karena amal tanpa ilmu, ibadah tanpa ilmu, a'maluhu mardudatun la tuqbal, ibadah tanpa ilmu ngibadahi sia. Kaping telu ase ing bocah cilik uga marang gegewe bece. Kaping telu ase ing bocah uga marang sedulur gawe bapak amal anu tinggil muni dadi tanggung jawab orang ngawuran iku saking awepit alamat kota kang dadi cucu iku saking awepin alamat kota kang dadi cucu. Moga-moga kita bisa melampaui dunia akhirat ranamu bilai. Moga-moga kita bisa melampaui dunia akhirat ranamu bilai. Alamat kok marang sedulur gawe bece
ing babadang amal anut ing ilmune dadi tanggungan jawab ora ngawurani gam amal anut ing ilmune dadi tanggungan jawab. Gumantung sapa doakan anak-anakku lon jenengan bakdo salat fardu ngirimi Fatihah. Sampun nggih Bu nggih. Aja mung sampun rut. Nah. Pinten masulin sepisan asal rutin asal istiqomah. Fatihah. Ya Allah anakku sapa jenenge Ulinuha misal. Ya Allah anakku Ulinuha semoga-moga tambah lemu. Ya. Muga-muga istiqomah ibadah sing waras selamat dunia akhirat. Fatihah pada kalimat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Diulang ping 11 atine krentek mantep karo Gusti. Niki bocoran dari ulama. Lah nek pengen amang rezekine masulin oleh-oleh Kanjeng Nabi dilakoni napa bakdo salat subuh sing diwaca ya latif, ya latif, ya latif, ya latif. Ping 119. Ben ngapa? Ya ben dekengane pusat. Sedurung sholat subuh, sing lakoni nopo sembayang 2 rakaat sebelum subuh. Rakaat pertama, sing dibaca alam taro. Rakaat kedua yang dibaca alam nasroh. Kue ben dekengane pusat, cabang Cilacap. Yeah. Dagangane pusat cabang C. Lah subuh rampung sembahyang sunan nang omah.
Jangan jadikan rumah kita seperti kuburan, baper plus orang tahu gue sembayang. Sembayang sunan nang umah, min berkah umahe. Sembayang berdu, mejet nih ketiramakan baik tu sirojud din. Sembayang berdu nih kali mbah yai. Luh. Bersolat sopo wiridan, sing diwaca ya latif, ya latif, ya latif, ping satu songo. Alhamdulillah, luar bi. Niki oleh-oleh saking ganjang. Satu doakan anak-anak kita, addu'a silahul mukmin. Doa adalah senjata. Langkah sing landep ngungguli landeping besok, landeping silat kejaba, landeping doa. Ud'uni astajib lakum. Niku landeping landep. Nang wono sapa ora ana barang landep sing ngungkuli landepe doa. Lu addu'a silahul mukmin. Nomor 2, hindari ngomong kasar ndonga elek maring bocah. Direkam oleh anak nanti gede besok. Sing nomor 3 adalah motivasi anak aja malah digawe don. Pikirane, Mas, anaknya nyong seneng sholawatan, melu grup hadrah. Cara bahasa halusnya ya grup band kepret. Poko-poko jing-jing, poko-poko jing-jing, poko-poko jing-jing, naik wis kapok kayu manjing, poko-poko jing-jing, pung-pung gelem, pung-pung gelem. Kasi gede gue. Pung-pung gelem, mumpung gelem, pung-pung gelem, pung-pung gelem. Poko-poko jing-jing, merak-ring-ring, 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 poko-poko jing-jing, pung-pung gelem. Para gampang dolanan iku lho. Kulo dolanan be fales, blero. Tangan ini genora, para dadi tangan ini orang bentuk. Mas nyong seneng sholawatan, nutuk apa terserah. Yang penting ada nutuk sirai tanggane. Nutukkan gendring, terbang, rebana, hadroh. Wis, senengnya vokal masulin. Ya kula seneng vokal. Ya seneng dalang. Kula mboten anak dalang, ming seneng wayang. Karena seneng ya tak pelajari. Modelnya memang modelnya mung siji seneng. Masulin anak ke dalang, mboten. Ning kok bisa dalang, mung bisa-bisa tok ora bagus. Mungbi bisa. Kulo bisa nih belajar dalang suara nih gede goro-goro melu latihan lomba adan. Mulanya aja kaget suara nih kulo yoroto serak-serak bodol. Hayya la salah. Hayya la salah. Adane Cilacap. Ra adane Banjarnegara rada alus. Allahu akbar. Allahu akbar. Banjarnegara sing paling rada alus mali Sariyoso. Saking aluse nganti ora krungu nang kuping. Apalagi nek sing adan niku bujang umur 70 tahun. Ayyala salat. Kakean bako. Lah, mulo barokah ngaji mulu dan anak-anak Ibnu. Mas, kulo seneng sholawatan, sholawatan. Mas, kulo seneng dalang. Kulo bisa nih seneng dalang. Goro-goro melu lomba tilawah. Goro-goro melu lomba adan. Dari situ kulo pelajari ilmu dari para kiai. Pripun Mbah Yabin suarane gede. Kayak carane. Kayak latihan ngonging-ngonging, latihan cengkok. Mulane kula napa-napa ya dicengkok. Nada-nada cengkok. Shalli wa sallim daiman ala madda. Kan kudune shalli wa sallim daiman ala madda. Kelempengan. Kelencengan. Kula senenge cengkok. Karena apa? Tindingan wayang, tindingan gendar niku penuh dengan cengkok, kembangan-kembangan. Contoh. Iya. Yeah. Jeneng kula lali aja lali marang aku iki. Nadane sepiro, Mas?
Oong. Ya ya, contoh ya. Nek jenengan sing senenge cengkoke lempeng. Jeneng kula kowe aja lali marang aku iki yo nimes lempeng. Nalikane bunga nandang susah sapa sing ngancani kaya lagi lomba mocopat malah bedane kan cengkok. Jeneng kula kowe aja lali marang aku iki yo nimas nalikane nandang susah sapa sing ngancani lebih indah dengan cengkok. Desemono aku tetap tresno lan tetap setia yunimas turung nate gawe gelo lan gawe kuciwa ibu nge ning saiki bareng mukti kowe kanjur malang lali marang aku sidik-sidik kowe nesu terus ngajak teng mriki ngajak padu nek bapak-bapak mboten nggih Pak terus ngajak turu ya Pak ya jongono jongono. Apa kowe pancen ra kelingan jamane ndebien yo nimas kowe janji bunga susah padha tilakoni dong deng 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 dong dong deng belajar tembang cengkok masuk mocopat masuk wayang kulo dari situ belajar e mulane anak kepengin duwe apa dukung ditongakna, dimotivasi bocah, yona semangat yona. Nggih. Iya protos eno ya gajah eno ya cakal bilo ya podo tujuh iri. Suara gede, suara cilik, suara wadon, suara lenjeh. Kudu iso, suara buto. Lah dalah. Nduk. Adikku wedo arimbi nduk wong ayu lah dalah wong wedo lenjeh wong wedo kan warna-warna ana sing kalem tapi metengan banget contoh wayang lu adikku di Arimbi. Kakang. Kang Mas. Nduk, wong wedo adikku wong ayu wong dino wong dibleng ayu mutine bosedeng. Ilah dalah. Kowe merengut tenang apa? Ya. Kepanasan. Ya, ya, ya. Kepanasan kakang. Ojo panas-panas, mbok ireng kowe nduk. Lagi ireng-ireng nganggoni bedak. Kaya jenang, kaya jenang jamuren. Aja kaya ngono, aja kaya ngono. Lha mula kula suwun, anak duwe bakat apa, ibu tidak boleh meremehkan. Itu bukan tugas ibu. Tugas ibu tiga, satu doakan. Nomor dua, hindari ngomong kasar, gentak maring anak. Nomor tiga, motivasi anak. Ojo dibanding-banding. Nah, podo-podo anake, apalagi karo anake tanggane. Kayak contoh anake Yumaryati, contoh-contoh. Loh, aja. Ojo, ngipung-ngi. Karena anak punya bakat, masulin anake kalau seneng wayang. Gowo Cilacap, kita belajar bareng perkara gamelan. Mangkat mereka. Masulin dalang, kulon dalang, tapi mboten anak dalang. Mulane kulon dalang sebisa-bisa nih, yo rapi-rapi banget, mung seneng mawon, tabarukan kali Kanjeng Sunan kali. Niku mawon sih. Mula kulo prinsip adalah Islam mendalam, Arab digarap, Jawa digawa, Barat diruat.
Sekali lagi, Islam mendalam, Arab digarap, Jawa digawa, Barat diruat. Ben wong Jawa aja nganti gelem dadi tamu ning omahe dhewe. Bukti hari ini wong Jawa dadi tamu ning omahe dhewe ditakoni perkara menyan mengatakan syirik. Domong takoni perkara kembang telon mengatakan syirik. Berarti dia menjadi tamu ning omahe dhewe. Takono karo sing ngerti, ben ngerti wong Jawa temenanan, wong Jawa aja ilang jawane. Maknane napa Mas Ulin? Kembang mawar kenongo kandril, maknane urip ning Wonosobo kelingan tiga perkara. Satu, urip nang alam dunya Wonosobo uripe mawarna-warna apa-apa ana. Sing gedhe ana, sing cilik ana, sing putih ana, sing ireng, sing sawo mateng, sing sawo mentah, sing sawo bosok. Apa-apa ana. Mergane apa-apa ana ning Wonosobo uripe kenongo kenongono ya kenong ini terserah kita hidup terserah sing menjalani. Monggo nang kene ngaji selawatan bali ngomah nyolong pitik monggo. Terserah. Dicekel tangane digebugi aja nangis wis dadi sebab akibat. Nampa nglakoni barang apik nampa nugroho. Nglakoni dak barang Allah nampa bidana. Wis dadi sandangane wong urip ning alam dunya. Ora butuh kae-kae, ora butuh kae-kae, butuh kumung nyambut gawe. Kedong jarak, kedong kenongo, sing dijarak podo sing nrimo. Allahumma. Ular gam. Ular gambang. Ngesuk nanggap. Ngesuk nang. Nanggap, nggih, niku nggih. Sing nomor tiga adalah kembangnya kantil. Kita urip kemawar, kenongo terserah kita. Sing penting kumantil kantil, ati pikiran dumateng Gusti. Kumantil ati lan pikiran ngerasuk kabejeroban mu'jizat Rasul dadi pedoman binongko dalan manjingi iman binongko dalan manjinge. Itu baru perkara mawar kenongo kantil. Niku mawon mangke belum kenang apa wong Jawa duwe dina pitu pasaran lima. Kok kenang apa Senin kudu papat, Selasa kudu telu, Rebo kudu pitu, Kemis kudu wolu, Jemua kudu enam, Satu kudu sanga, Minggu Ahad lima. Kenang apa? Kenang apa Kliwon wolu, Kliwon manis lima, Painge sanga, Pone pitu, Wagine papat. Kenang apa? Kuwi anak kaya niku. Kenang apa? Mangke ada pembahasan. Onten Aji Saka, Hono Coroko, Doto Sawolo, Podo Joyonyo, Monggo Potrongo, Anu Kebriwe, Monggo Ana Caraka Balik, Anu Kebriwe, Monggo Ana Raja Bedai Ngati, Anu Kebriwe. Semuanya ada. Mulane kula matur nek nang dhuwur panggung, mbok kadang kala kebablasan perkara mbah sing lebih jero dari ilmu Jawa, mangke sing mboten mudeng malah tambah ora mudeng. Nggih. Milo mangke niki sing umum-umum mawon sing khusus mangke kita ngopi-ngopi nggih Pak ngopi-ngopi udut-udut medang-medang karo kanda-kanda perkara raja-raja perkara ais warna-warna pokoke lah ya warna-warna ais pokoke warna-warna ha tenang ais mari makan biar enggak mati ais nggih semoga-moga barokah Allahumma. Moga-moga Wonosobo ginanjar kesaenan, keselamatan, rahayu wilujeng selamat. Keluarga sakinah mawaddah warahmah, anak sing soleh-solehah, selamat dunia lan akhirat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim malikumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kepada pembawa acara panitia untuk membagi waktu Mbah Yai mimpin donga, kula tabarukan kali Mbah Yai. Donga riyin nggih, Bu nggih.
Mboten dangu 5 menit ben langkung baru acara menika. Allahumma sholli ala Muhammad. Undi Mas, katuran pembawa acara nduk monggo nduk untuk membagi waktu. Lepat kula dipangapunten nggih Bu nggih. Nggih Pak nggih. Salam dari Karang Rina Kecamatan Maos Kabupaten Cilacap. Ais muga-muga barokah. Matur nuwun wallahul muwaffiq ila mudzalik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makatan mawidoh hasanah saking Bapak Kyai Ulin Nuha kula aturaken agunging panun. Dungkap adicara selajengipun inggih punika doa penutup ingkang kapandhegani dening Al-Mukarom Bapak Kyai Ahmad Suhaili. Dumateng Bapak Kyai Ahmad Suhaili kula sumangga ageng.